Boten, boten. Boten. Bu, nyawer sakniki nyanyi meleh kepareng. Boten. Lah ajenge temu di Cirose ajenge nyanyi. Kali sinten? Kali sing pundi tapi monggo kersa. Yo gini. Monggo kersa. Yang ngono yo nduk Mika jumenengan. Bu. Pun nyemangkake kali sing pundi mangke duwite napa? Lah nyumanggake lho tembange napa? Aja lamis. Mbok nggih, mangke tetep ditayubne. Mbok tetep ditayubne, Nduk. Ya sing ndi ya? Iya. Ya wis. Eh, ngono lho. Ngono lho. Mulai lucu loh ya ini. Bose ngono lho, Pak Masun. Bose wis ngono lho, Be. Nika, nek jenengan pengen sumerep bose MMT nggih nika, piantune nika. Ya, matur nuwun nderekke, biasane ora ditutke ngene. Lah iya lah nasibe piye lek ndek ditutne. Biasane dititipke do ya. Dititip-titipne. Oh alah. Wis mari jarine. Nggih. Monggo. Sugeng dalu Bapak. Jadi iki Pak sinten iki asmane? Asmane jenengan Pak sinten? Pak Son. Oh iya. Niki didamel to Pak tes ngoten. Niki dicobi. Tes. Lho kok dituthuk to? Lah nggih. Monggo. Aku yo melu sampean Mas. Terus to.
Pak.